teka ngedikno sira minal ma'arifi saking pira-pira kenalan ma qaddarta selagi kuwasa sira. Ketika kita bisa idealnya pemane para santri itu tidak menjaring hubungan-hubungan atau kenalan-kenalan keluar dulu. Karena apa? Niki Imam Ghazali niki saking ngemane nang kula kali panjenengan supados cara wong golek ilmu fokus dulu. Kalau sampean pun sampai salah paham cara-cara etika jenengan berkaitan dengan pihak di luar niku ditoto saestu. Supaya napa? Ini ada dasarnya, etika kita ini terbangun secara positif sehingga jenengan fokus mencari ilmu dengan semangat mencari ilmu, tidak banyak terganggu dan terkontaminasi hal-hal yang belum perlu untuk kalian. Faham itu? Untuk salah paham. Ketika kita harus membatasi hal-hal yang memang harus sementara itu kita jalani. Jadi wong topo ya kudu meninggalkan segalanya dulu. Faham itu? Sampean oma ditinggal, dulur ditinggal, sembarang, fokus nang ilmu. Bukan kita menjauhkan Anda dari keluarga, bukan. Tapi ini dalam rangka pematangan, matengno ilmu ini supaya betul-betul itu akan menjadi benteng pertahanan batinia yang kokoh nanti ketika jenengan terjun di mana-mana sudah punya prinsip sing kuat. Faham dong? Loh, lek menghubungi keluarga hari Sabtu harus menggunakan fasilitas yang disediakan oleh pondok. Itu bukan neko-neko, itu ono dasare ya seperti ini karena kita ngaji dulu. Paham nggih? Supaya tidak ada masalah dengan tetangga karena kalian dipasrahkan itu orang tua kalian ke pondok, bukan yang tetangga. Ngene mboten? Jadi biar mengerti cara gampangan itu unggu napa? Adabiyah etika. Niki jelas. Walaupun secara umum anak-anakku sekalian kan begini, sampean umpamane ana wong gak bener. Secara kita ngaji idealnya ya harus dijauhi. Kan mekaten ngene mboten? Ya. Apa wa in kana da syarrin fajannibhu sur'atan. Wa in kana da khairin faqarrinhu yaqtadi. Itu idealnya seperti itu ideal. Tapi kalau dibalik, mau dibalik ya. Oh aku iki maning jenengan wis duwe ilmu. Aku justru ngomong wong-wong sing gak bener. Sampeyan iso ngandani wong lek sampean gak kenal. Paham ora? Saged apa mboten? Mboten. Lek wong iku elek berarti sampean kan tetep kudu kenal supaya sampean bisa ngomongi barangkali dengan karena sampean kenal, karena sampean tetap baik, orang itu akhirnya tertarik dengan omongan sampean malah menjadi benar. Sakit paham? Tapi itu kan pertanyaan begini. Ojo sampai sing ngepingini bener malah keblinger. Sampean kepinginnya mempergauli orang niku supaya jadi wong bener karena dia rusak. Tiba-tiba barang sampean pergauli sampean sing katut rusak. Kenapa? Karena bentengnya belum kuat. Tapi kalau sampean ngelmu dulu, ngaji dulu, topo dhisik di pondok, paham, imane wis kuat, akhlaknya wis kokoh. Wah, ya sudah. Cara bahasa kiai-kiai kuno niku jenenge santri botehan. Ditaruh di mana saja bukan dia terpengaruh tapi dia bisa mempengaruhi orang menjadi baik karena dia. Ngoten lho Kang. Paham nggih? Lho kadang-kadang kan enten malah para kiai itu ada yang terjunnya itu ngandani wong enggak bener-bener iku ya. Terus di era modern biyen enten Gusmi. Iku sing dikandani ya wong-wong sing rada ngoten-ngoten iku wae. Nggih.
niku cara di Wali Songo niku ana golongane sinten Sunan Kalijaga ya ana. Tapi lek awakmu niru Sunan Kalijaga terus awakmu gurung siap ilmune gak sida dadi Kalijaga Jaga kali kon. Paham mboten? Nah, karena apa? Karena ilmunya ini dimatengi dulu. Ngoten lho. Saged paham nggih? Mila kula balik-balik matur le sing sabar, sing sabar. Sing kuat. Wis talah soromu oleh awakmu tirakat di pondok nggih, koncoan secara homogen seperti ini. Nanti ketika kalian harus bergaul secara heterogen, campur macam-macam tapi dengan kekuatan yang sudah kalian lakukan topo 6 tahun di pondok, mujahadah 6 tahun, yasinan 6 tahun. Fa insyaallah itu akan punya apa jati diri yang kokoh. Lah Imam Ghazali ten mriki niku kan sing dikuwatiraken wong iku sok-sokan kenal. Kemudian setelah kenal dengan kalian itu baik hanya dalam mulutnya. Paham? Api tapi lambe ini. Hati ini gak api. Lah, pertemanan yang demikian itu hanya dibangun dengan lipstik yang istilahnya hanya manis-manis bibir. Kalau ini tidak didakwakan temeriki, termasuk apa ini alkis musa salis. Ya. Kalian harus hati-hati kalau didasarkan seperti itu. Nanti pertemanannya itu didasari hanya epok-epok. Ngerti epok-epok? Pura-pura baik. Nah kalau pura-pura itu akhirnya yang muncul adalah munafikan. Ini yang harus dijauhi. Jadi kalau kita mulai belajar di pondok itu pertemanan yang tulus, bukan pamrih, tapi dengan ketulusan. Bagaimana teman yang tulus ketika kita salah, dia mengingatkan kita. Tapi dengan catatan, mengingatkan yang baik itu dengan cara yang baik. Apa maknanya kita mengingatkan yang baik dengan cara yang tidak baik? Akhirnya yang baik itu justru malah menjadi hal yang tidak baik. Kon karepe ngelingno api tapi kon pukul. Ya marah orang insaf, marah boyong, gitu. Jadi kan namanya karpe api, tapi caranya tidak baik. Akhirnya melahirkan hal yang tidak baik. Jadi amar ma'ruf itu bil ma'ruf, dan nahi mungkar itu bil ma'ruf. Melarang hal yang mungkar, mencegah itu dengan cara yang baik. Oh jadi tafsirno keliru. Amar ma'ruf bil ma'ruf, nahi mungkar bil mungkar. Bukan ceramah ngono didukno toko panggung kon gitu. Amar ma'ruf sing apik. Lah nyegah mungkar isu mungkar pisan. Oh itu keliru. Paham no mboten? Kau itu paham tadi? Karmu nahi mungkar supaya arek iki ojo nganoni kancane, ojo gelut ae. Moro kon ajar arek kon cemplungno kolam gitu. Lho gak sida tobat, napa? Kabur ya ora. Lho iya ora. Nah ini jenenge nahi mungkar bil mungkar. Enggak boleh. Sing enggak boleh bukan bapak, sing enggak boleh ini aturane, ajaran akhlak. Kenapa? Karena Quran memerintahkan kalau kita itu mau menggalang kebaikan itu bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Nanti di sini disampaikan ini dengan cara-cara yang santun, mengingatkan sing apik, ngei contoh sing apik, nggih. Wana boy kudu tertib. Sing ngongkon gak tahu tertib, yo gak iso, gak mandi. Kon besok dadi wong tuwa, anakmu kon opera. Ayo salat. Bapaknya gak sembahyang. Yo repot, angel. Nggih ngoten. Saged paham mboten? Moro anake dikon sing jujur, tapi bapaknya muri gak jujur. Bapaknya di omah, anake dikandani. Leh, golek ana kanca kurene warang gak ono yo bapak. Apa kancaku rene njauh sumbangan. Wah iki ya. Akhirnya anaknya kan diwurui digoro ya. Moro ana tamu deg-deg. Bapakmu ono le, boten enten. Padahal bapaknya di kamar kemulan gitu. Sing muri gara sapa? Bapake. Maro bapake ngomong nang anake, "Si jujur le nang wong." Ya gak manti kok bapak muri mboten bener kok. Nggih mboten. Ini namanya itu bil apa? Bil hikmah. Kita itu ngomongnya api, nyontoni api, nggih, ngandani. Ya kudu dimulai dari
kita sendiri. Mulane pun salah paham. Wong saestu ngomongi iki pun salah paham. Masih pengurus lanang, pengurus wedok tetap dikerengi. Masih pengurus melanggar ya tetap ngadeg. Enggak ono. Karena apa? Karena ini adalah untuk pendidikan. Ini pendidikan semuanya. Fahimtum? Harus kita bagaimana belajar bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Punah, paham nggih? Mila wonten mriki dawuhe fa'aklil moko ngedikno sira minal ma'arifi saking kenalan makodarta selagi kuwasa sira. Karena ketika kita kenal niku nggih punya konsekuensi logis. Aku kepingin takon ngene ya, umpamane ana wong iku gak kenal ambek awakmu. Ngono le. Ana wong gak kenal ambek awak. Kepethuk di dalan. Gak kon sapa. Dadi masalah napa mboten? Gak masalah wong ini gak kenal. Jajal lek kon wis kadung kenal terus kon di dalan. Mano kon gak nyopo. Iso dadi rasa anu, malah sombong temen ya. Mobil koncoku saiki kepethuk kancane api-api gak. Nggih ngoten. Wong kenal itu banyak konsekuensi logis yang harus kita lakukan. Tambah kenalane ya tambah banyak tuntutan konsekuensi yang harus kita jalani. Lah wong mondok kenalane cek wong kene, sak kampung kenal kabeh umpamane kan. Malah banyak konsekuensi yang harus kita jalani. Akhirnya apa? Malah gak fokus ambil pelajaran. Saged paham. Nah, ini sementara seperti itu. Wis to. Kok ngoten niku carane dhisik. Nggih lek pun sampean pun ngaji pun mateng monggo. Sampeyan pun saged nata awake dhewe. Sing telu iki ana kanca iku sing sifate itu kaya makanan pokok. Kita perlu untuk setiap hari membutuhkan. Ana sing sifate kaya obat. Kadang-kadang kita perlu nyambung karo kanca. Ana sing kaya penyakit. Kanca lek dicedheki wis ngejak gak genah tok. Nah, ini harus dihindari. Lah kapan kita bisa memetakan seperti itu? Ya ketika kita sudah mampu. Kita sudah punya ilmu ngerti, oh iki perlu tak terusno. Oh iki perlu tak batasi. Oh ini perlu sekali-kali. Itu akan bisa sendiri. Itu namanya ilmu hikmah. Faham itu? Ilmu yang kalian bisa mensikapi dengan kematangan psikologi jiwa kalian dengan ilmu yang dimiliki. Kita teruskan. Fa idza bulita moko ari kalane den coba sira bihim kelawan ma'arif awakmu kadung dikenal dengan banyak orang atau kadung kalian ini menjadi bagian dari banyak orang fi madrasatin ing dalam sekolah au masjidin atau masjid. Wah, kebetulan kalian dadi wong sing terkenal dipandang di sekolahan yo terkenal, bu terkenal dableke apa terkenal pintere karo ya ya. Di masjid yo terkenal wong ahli ibadah misalnya. Au jami'in utawa ing dalam masjid jami' atau dalam kumpulannya. Au sukin utawa ing dalam pasar. Wong wis kadung koncone akeh. Punya komunitas jamaah. Napa? Alil, punya komunitas jamaah konco alumni sekolah, punya komunitas jamaah takmir. Duwe konco relasi network jaringan dodolan misalnya au sukin utawa pasar au balatin utawa negara fayajibu moko wajib opo antas tahira yento ora nginoake sira minhum saking ma'arif nggih saking kanca-kanca komunitas wau ahadan ing wong suwiji. Niki nggih, janganlah kalau kalian sudah punya nama opo ae modele pernah meremehkan satu pun kepada mereka. Bahasa gaule, kamu jangan pernah
Nopo seneng mencari musuh walaupun satu. Sahabat 1000 kurang, musuh satu terlalu banyak. Ya apa caranya awake dhewe tetap memandang positif thinking pada semua orang. Jangan pernah kita merasa sok-sokan, merasa lebih dari orang lain. Ini konsekuensinya. Kalau kita punya jaringan dimanapun, ojo rumongso kita merasa lebih baik dari orang lain. Sebab napa ya? Wong lek wis kadung rumangsa apik, karena rumangsa apik, dia salah pun dia itu ndak krasa, karena rumangsane iku wis kadung muni apik. Sampai ana bahasa niku lek ngaran pribahasa ya. Orang baik, saya mengatakan saya ini adalah orang baik, ya. Itu lebih tolol daripada orang jelek yang mengatakan saya ini adalah orang jelek. Karena apa? Orang jelek yang merasa dirinya jelek itu kemungkinan taubatnya besar. Karena dia akan berusaha tahu bahwa dia itu jelek, nang wong apik iku seneng. Terus dia kepingin melakukan hal-hal yang baik karena dia rumangsa jelek. Faham tuh? Bayangno lek wong iku wis taruhlah dia orang baik, terus dia merasa saya ini adalah orang baik. Lek dhek keprocut nglakoni elek, dhek gak ro lek iku barang elek. Akhirnya apa? Senajan nglakoni elek, dhek rumangsa apik. Iki yang berbahaya. Akhirnya apa? Dia tidak pernah merasa ingin bertobat, merasa ingin membenahi dirinya, karena dia kemana-mana rumangsa apik. Ini bahaya. Lah niki sing akhirnya dados penyakit sing diarani namine takabur. Lah niku sing pertama kali mempelopori adalah syaitan. Gini mboten. Nalikane dikengken hormat nang Nabiullah Adam, itu qala rabbuka lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis. Apa dia menolak? Aba wastakbar. Aba, dia tidak mau. Wastakbar, dia merasa takabur, lebih hebat. Ditakoni mana? Didedes lho, kok suruh mongso luwih apik ku ya apa? Niku dhek lali lek dhek iku sing gawe Gusti Allah. Mestine lek Allah sing gawe iku ya dhek tunduke nang Gusti Allah. Tapi dhek gawe hukum dhewe. Lho Gusti, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Kula niki lho, sampean gawe teko geni. Lah Adam niku lho teko lemah. Terus dhek gawe hukum dhewe, iki jenenge wong rumangsa apik ngene iki. Lah kan sampean kula teko geni. Kali Adam teko lemah. Iki pelajarimu dhewe. Lho, paham no mboten? Paham no mboten? Lah bagi Allah kan sakarepe. Buat digawe teko lemah, buat digawe teko geni, buat digawe teko apa ae. Kanggone Allah ya tetep iku makhluke Gusti Allah. Tugasnya apa? Nurut nang Gusti Allah. Faham tuh? Niku ya. Tunggale anak nih lho. Anak iku ya apa ya? Tetep anak. Wajibane ya napa? Taat nang wong tuwa. Kono anak rumangsa aku lak nambah arep ah. Jare sing ragil, aku lak ragil lah. Jare sing tengah, awak tengah-tengah. Jare sing itu aku tunggal. Tunggalku akeh. Lah ya padha wae. Akhire gak ono sing napa gelem ngalah. Apa? Rumangsa the best. Wong lek rumangsa the best, ya rumangsa hebat lali. Padahal di atas langit masih adalah langit. Sakit paham anak-anak sekalian. Pun kita terusakan. Maka kewajibannya fayajibu moko wajib opo ala tastahira. Yen to orang inoake sira tidak mengecil, tidak memandang kecil kepada orang lain. Gak ngasorno minhum saking ma'arif ahadan ing wong suwiji. Fa innaka moko sak temene sira iku la tadri ora weruh sira la allahu menawa ikhwah barangkali teman jaringan yang kau bangun dari mereka itu khairun luwe bagus mingka saking sira. Paham ya? Nabi Musa napa enten tiyang sing luwe alim dinjene ora ana sing paling apik aku.
niku mau mboten angsal kali Allah. Padahal zaman Nabi Musa, ya Nabi kan paling apik, nggih mboten. Mudhae Rasul. Nggih to? Akhire dielingaken karo Musa, ayo kamu golek ono wong jenenge Khidir. Paham nggih? Niku contone. Jadi mboten angsal. Wong modele ya apa mawon, rumangsa luwih apik tinimbang liyane. Kita harus mulai di pondok ngono. Mbok kon alimo, mbok kon ali sujuto, mbok kon ya apa ae aja pernah kamu merasa lebih baik. Kon iso sujud, kon iso alim, kon iso ngerti, iku pangeran sing ngertekno awakmu iku. Sing gerakno awakmu ibadah iku pangeran. Mulane alhamdulillah sing dipuji ku namung Allah. Paham nggih? Segala puji itu milik Allah. Wong iku lek wong iku hebat krana wong iku diruna Gusti Allah. Wong iku iso hebat, ya sing menghebatkan ya Allah. Jadi lek ana awake iki dudu apa-apa. Lek bahasa napa? Napa niku bahasa Gusmi lek ngarani kitra ini hanya dipun sutradarai kali Gusti Allah. Awake iki lakon. Nggih, nglakon niki ayo padha tetep awake dhewe iki modele apa ae pinter ya apa besok muga-muga kabeh wong sugih amin ya. Tapi kudu eling ya sing nyugino iku Gusti Allah. Akhirnya apa? Eling, wah aku sing nyugino Allah. Gampang tulung, wae zakat dibayar, duwe wong tuwa sayang. Wong tuane lara diobatno. Eling-eling ledul ya. Wadang sik enom kaya yes-yeso barang wis dikek kemampuan karo Allah, wis rumah tangga. Wong tuane gak tau disangoni, wong tuane lara dijarno eman gawe ngrumat wong tuwa. Iki kan nggih niku kadang-kadang penyakit yang tadi itu karena kita merasa lebih wong tuaku ben gak ngeye wong tuwa, gak ngeye apa-apa nang aku. Saiki aku yo mikir-mikir lho, gak iso ngono, kon gak ana wong tuwa yo gak ono. Ngene mboten? Ngene mboten? Sebabe awake dhewe ono iki lho. Sebabe kan ono bapakmu mbek ibumu ya. Lho kon kudu ngerti lek bapak ibumu gak guyon gak dadi kon lho. Lho, gak percaya kon. Ngene mboten? Gara-gara guyon dadi awakmu iki nggih. Mulane sampean kudu syukur, kudu hormat, kudu patuh, aja lali di pondok ndongakno wong mesti didik bermari maghrib yasin ndongakno wong tuwa, ndongakno leluhur. Bengi mujahadah nangisi awakmu, ya nangisi wong tuwa. Njaluk balik wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Wong mukmin sing iman iku balike sendene nang Gusti Allah. Fa innaka moko sak temene sira iku la tadri ora ngerti sira. La'allahu menawa ikhwah utawa kanca sing kon kancane niku wau iku khairun luwih bagus mingka saking sira. Pun wala tandur. Seterusnya kita ikuti berikutnya, muka-muka manfaat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.